Laire Destarasta Pandudewanata lan Widura. Sakwise Sutanu Seda, tahta Ngastina kaasta dening Sutranggada, yaitu putra pembarepe Sentanu saka garwane kang kapindho Dewi Durgandini. Putra kandunge Sentanu Bisma dadi penasihat kerajaan lan bantu ing pamrentahan. Sutranggada kagungan garwa cacahé loro, yaitu Dewi Ambika lan Dewi Ambalika. Prabu Citranggada seda nalika isih enom. Citranggada seda nalika Ngastina diserang dening pasukan raseksa kang dipimpin dening raja raseksa Sekti kang asmane uga Prabu Citranggada. Raja raseksa iki ora seneng menawa ana raja liya kang asmane padha karo dheweke. Sanajan raja raseksa iki bisa dipateni dening Bisma, nyawane Prabu Citranggada ora katolong. Sakwise Citranggada seda dipacetake dening rayine utawa putrane Durgandini kang kapindho, yaitu Wicitrawirya. Randane kakange yaitu Ambika lan Ambalika uga dadi garwane Wicitrawirya. Wicitrawirya, kakangmu sampun mboten wonten. Menapa panjenengan ajeng midharahi menapa kekajenganipun? Menapa panjenengan ajeng nggantosaken kakangmu dados raja wonten Astina? Kula Bu, yen menapa mboten tiyang sanes mawon? Kakangmu mboten kakuwan katurunan, nau panjenengan ingkang saged ibu pasahi. Menapa panjenengan purun? Nggih Bu, kula purun. Ambika, Ambalika, garwanipun panjenengan sampun pecah. Sakmenika panjenengan dados garwanipun Wicitrawirya kangge nglajengaken katurunan. Menapa panjenengan purun? Nggih Bu, kula purun. Padha karo kakange, umure Wicitrawirya uga ora dawa. Lagi pirang wulan dadi raja lan dadi garwane Ambika Ambalika, Wicitrawirya seda amarga lara. Saka garwa kapisan lan kapindhone Ambika lan Ambalika durung kagungan putra. Sakwise sedane loro putrane iku, Dewi Durgandini banjur golek cara kanggo nyambung gawe turune raja Ngastina. Durgandini ora bisa ndhawuhi Bisma, jalaran Bisma wis sumpah bakal bocah sakawase. Mula iku Durgandini banjur ndhawuhi putra saka garwa kapisane yaiku Abiyasa supaya dadi raja. Abiyasa, kakangmu sampun mboten wonten. Menapa panjenengan ajeng midharahi menapa kekajenganipun? Tahta Astina samenika kosong. Menapa panjenengan ajeng nggantosaken kakangmu dados raja wonten Astina? Kaya menapa kedah kula Bu? Kaya menapa mboten tiyang sanes mawon? Kakangmu mboten kagungan katurunan, namung panjenengan ingkang saged ibu pasahi. Menapa panjenengan purun? Nggih Bu, kula purun. Ora mung dadi raja, Abiyasa uga didhawuhi garwa karo randane Citranggada lan Wicitrawirya, yaitu Ambika lan Ambalika. Ambika, Ambalika, garwanipun panjenengan sampun pecah. Sakmenika panjenengan dados garwanipun Abiyasa kangge nglajengaken katurunan. Menapa panjenengan purun? Nggih Bu, kula purun. Sejatine Abiyasa ora pengin dadi raja, nanging dheweke manut jalaran iku kang dikersakake dening ibune. Sejatinipun kula mboten pengin dadi raja, nanging meniki panyuwunipun ibu, kula mboten saged nolak. Ambika lan Ambalika iku putrane Prabu Darmamukta saka kerajaan Diyantipura. Ambika lan Ambalika sadurunge garwa karo Abiyasa, kagungan garwa bagus lan gagah kaya Citranggada lan Wicitrawirya. Beda karo garwa kapisan lan kapindho, garwa kaping 3 Ambika lan Ambalika
kasar lan ireng. Kahanane beda banget karo garwane sadurunge. Ambalika sejatosipun kula mboten remen dados garwanipun Abiyasa. Abiyasa meniku elek boten gagah, boten kasar lan ireng. Kula ugi boten remen. Abiyasa benten sanget kalih Citrampada lan Citrawirya. Piyambakipun sedaya meniku bagus. Nalika nglakoni kewajibane marang Abiyasa, Andika lan Ambalika ora ikhlas. Kuwi mau jalaran Andika lan Ambalika ngarwa karo Abiyasa kanthi kapeksa. Ambalika mriki. Mas wonten menapa? Menapa panjenengan kersa ngladeni kula dalu niki? Purun boten purun, kula kedah purun. Panjenengan menika garwanipun kula. Lan menika kula lampahaken kangge keparingan katurunan. Andika minangka garwa papisane Abiyasa, mesti rene panjenengane nalika ngladeni Abiyasa ing kamar. Jalaranipun putrane lair kanthi wuta kang dijenengi Kristarasta. Andika mriki. Nggih Mas wonten menapa? Menapa panjenengan kersa ngladeni kula dalu niki? Purun boten purun, kula kedah purun. Panjenengan menika garwanipun kula. Lan menika kula lampahaken kangge keparingan keturunan. Garwane Abiyasa kang kapindho, Dewi Ambalika mesti malingi kasuryani saka Abiyasa lan pucet nalika nglakoni kewajibane marang Abiyasa. Putrane lair kanthi gulu kang kaku utawa tengeng lan raine pucet kang banjur dijenengi Pandu Dewanata. Jalaran wis ora gelem ngladeni garwane maneh, kalorone garwane Abiyasa sarujuk perintah Gayatri Istana kang jeneng Brati kanggo ngladeni Abiyasa. Brati mriki wonten ingkang badhe kula aturaken. Ya Dara, wonten menapa? Menapa panjenengan dereng kagungan garwa? Kula badhe gawe panjenengan dados garwanipun Abiyasa. Menapa panjenengan purun? Purun boten purun, kula tetep dados garwanipun tuan. Kula purun Dara. Jebule berarti sing banjur didadekno selir uga ora ikhlas nalika ngladeni Abiyasa. Berarti mriki. Nggih Mas, wonten menapa? Menapa panjenengan kersa ngladeni kula dalu niki? Kersa boten kersa, kula kedah purun. Panjenengan menika garwanipun kula. Lan menika